Ayo no. Iki ana sing nyuwun kembang rawe sing nyekar Mbak sapa Tatin. Ya. Ning sing bawa men sedulurku lanang saka ngendi ki Nganjuk ya Mas Nanang. Ya Nang, ndak ming dekem nang kono wae. Ya. Ya mesake iki. Tekan kene iki arep pentas. Lho, Tatin kok wis lunga iki kepiye iki? Wah, lah sinden cenang. Lah tak kira sampun lho. Tak kira wis rampung anggere nampa dit kok wis rampung. Nampa dit ki urung karuan rampung. Lah terus piye? Engko neh ngono. Ayo Mas Nanang yo rene yo. Sini ya. Iki piye yo. Hadapnya sana. Ya. Kei mic. Jenengan arep kiwa apa tengen? Kei mic. Aja lemper kowe iki ora wong wuta kok ngapusi. Ya. Jenengan kiwa apa tengen? Manut. Kok manut? Piye? Oh, lek karo Mbak Tatin wis manut ta. Aku tak sengkene. Jenengan mencedak kalian. Lah wis ora apa-apa wong ngene ya ketok kok. Lah iya mulane ben luwih ketok ngono lho. Entah, iki wong wuta tergleleng sak dunia iki. Iya, gayane mlirik barang ngetok ora. Sekarang kene jam piro, Mas? Dah, kula mriki berangkate numpak pedan motor niku apa sampai kula giat nih. Jam pinten mboten ningali jam kok ngobot niku. Oh, numpak motor? Nggih, kiambekan numpak motor. Ora cemplung kali ya. Dados pas tiang saratan niku nggelepot gara-gara kula niku wau. Weh, ya syukur. Ya, wah, aduh-aduh tekan kene. Nggih, niku wau kalih Mbah Sur niki lho, Pak Seno. Mbah Sur sapa? Dadi yang Pacitan mriki pun tiang mriki apal sedaya Mbah Sur. Oh, nggih. Itu kok teng pundi tiang ora tak ketok ki mriki kok. Boten ngertos jenengan ten pundi tiang ten pundi ngono. Kuwi nek upama wong waras tak tempiling wingi-wingi kok. Iya. Mbok sabar ngono lho ora. Aku kowe iki canggleleng ya kuwi. Iya. Nah, Basur kok mboten pati ketok. Kowe iki ora pati ketok, ora ketok tetep padha wae peteng. Iya. Kan dadak. Tapi alhamdulillah Pak Seno tasih diparingi sehat. Amin. Kalih jenengan, kalih kanca-kanca. Amin nggih. Mriki pun warga masyarakat Pacitan mriki. Nggih. Wah jan mboten umum sing delok ya Allah. Ngapa sing delok piye, Mas? Senajan udane ki meng los-losan istilah. Tapi alhamdulillah bareng terang piyuh kemeruyuk sing delok. Nang sisih endi, Mas? Sing kemriyuk ki mripate dirubung semut kuwi dadi. Lha kono, nang kono. Oh, nang kono. Karo nang endi? Nang sisih kono karo nang sisih endi? Kono. Oh. Iya. Nggih. Mas Lanang. Nggih. Niku Mbak Tatin arep nyekar kembang rawi to? Sampeyan mang bawa slendro napa? Ya. Nah, ngoten nggih. Nggih, sampeyan kudu iso. Manut mawon kula. Wah, iki lho. Piyayi nek pinter ngene iki ora pamer ning glelek. Ha iya. Pun to dikapak-kapakne manut. Paribasane kapejanon nderek. Aja ngono. Ya aja lah. Aja dipejahi to. Sing go sinau. Iki nganu ngapunten Pak Seno nggih. Kula bawane gubuk asmara mengke tibane kembang rawe ngoten nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Nggih, pokoke sing bawa anu sing slendro ngoten. Ya, nggih slendro. Ya. Nyingkar nyingkur. Oh, piye. Los tanpa nganggo rasa ndredeg. Wong dhek ya ora ngerti ndelehke mik kecegaken apa ora iki rada. Ya ngertos to, Pak. Dadi mike dimut barang nyingkar. Ya ngertos. Ngertos apa wong nyatane ya keseron kok. Lah memang niku kula sengaja kok, Pak. Oh ya, ya wis. Aja dimut lho Mas Miki. Mboten. Oh ya arep tak emplok. Ngapunten lho para rawuh niki suwantene elek pun dikeploki suwantase ajar ngeten niki. Gayane. Saestu. Heeh. Sampean kok seneng karo Mbak Tatin wis tau nganu kok, wis tau mbayangke Mbak Tatin iki kaya ngapa. Apa jenengan seneng kalian kula napa? Ora maksude nek ndi kan mesti njaluke duit karo kowe. Napa nggih? Dadi dhek tak takoni iso mbayangke Tatin iki bentuke kaya ngapa ki piye? Jal ngomong bentukku kaya Pripun nggih kula nek karani bentuk niku marahe selawas uripe mboten nate semerep gambar niku lho. Ya ngomong wae lho, nek Pak
Istilahnya kat indil-indil nganti ondol-ondolnya betul-betul semer gambar niku lho. Lho, kan kok ya sampean iso mbayangke to. Nek Mbak Tatin niku nek menurut kula pribadi nggih, Pak. Heeh. Niku Mbak Tatin yantune dhuwur, lemu, awake nggih seger ngoten. Wah, cocok ya, Tin. Piye? Terus apa? Jadi istilahnya cara rabuke olah ngono lho. Cara rabuke? Carane rabuke oleh ngono. Labu iki oleh nek dirap. Oh. Mbah. Subur ngono apa piye? Lah ya kuwi sing tak karepne. Apa kok? Jenengan tau ndemok aku urung ta? Aja sampe. Oh, aja sampe. Ngopo kok aja sampe ngopo? Lah sebabnya wis ana sing duwe to, Pak. Bojone ora melu, ora usah wedi. Ora lho. Mboten melu arane wong sakniki YouTuber niku sak pirang-pirang ya, Pak. Lho Ora sampean maksudnya ngene lho Mas, ben jenengan ki mbuktekke tenan aku ki lemu apa kudu. tangan bae, tangane ulungno, tanganmu ulungno, Tin. Tanganku? Heeh, Ya. coba. Aku suwe-suwe wedi dhewe to, Tin. Lah kepiye? Wedi lek kliru. Ora nek kleru kok aku ngomong wis. Engko nek kleru aku bengok. Wis, ndang. Yo. Cek ngono. Kok aku suwe ya wedi. Oh, aku suwe-suwe wedi dhewe aku. Wedi ya? Wedi lek kliru, Tin. Ora lho nya tak demokke tanganmu kene. Ya, nah piye? Oh ya lemu awake. Nek jeneng lah piye? Nek ketarane lemu lho domongi kok lemu. Kok dadak dingene-ngene ngapa? Ya anane tak ngono-ngonoke iki aku gemes karo dirimu. Aduh. Tak kira dengan cara seperti itu iso bedake lemu karo kurung no lho maksudnya. Bocah kok kaya ngono lho. Kok malah suka dengan dirimu? Piye rasane demok tanganku piye? Ya masih gini-gini aja. Ah ya masih. Lah maunya yang bagaimana? Ya wis ngono kan. Gak iso membayangkan aku. Ayo teruske. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan Neno. lelampahan kangka Aku kelingan biyen bapakku duwe penabuh ngene iki, rawuh ngene iki. Pengempul loro, tukang ngempul tukang gong. Urung gong digongi, gong. Mongko rawuh kabeh iki. Sing isi muni matamu kuwi. Dadi niku padha mereme pisu-pisuan. Lah kula niku anu lho, Pak. Niku aku sedinten napa istilahnya mumet kudu nesu mawon. Lah Lah ngapa, ngopo? Mas? Lah mung dua anu Din, iki tenanan aku ndak ngapusi. Piye? PLN lho sampe tak amuk iki. Lah ngapa? Wong aku ki pasang listrik ki wis suwe lek ku nganu bayar kuwi entek akeh ya ora dikak-kakne Din. Ora duripke. Lah ternyata Tin, dadi ora diuripi ternyata bareng aku nuntut karo PLN sik to Mas. Sampeyan iki aja ngeyel wong sing ndak roh ki sampean kok ngeyel iki sing gak mekan iki dope sampean. Sing ora mempan ki dopmu. Lah nggih to? Nggih. Sampai kula dipisu-pisu kali PLN bentrah ya sing blawur ya sing nganu iki. Lah sampeyan iki aja sok kurang ajar wong sampean ki ora sadar nek ora. Tiwas ngamuki wong. Ora iki ngapa lho tangane dadak ngene-ngene iki ngapa? Gemes karo dirimu lha kuwi. Kok anteng ngono lho. Kok nek gemes ngono kuwi ta? Wong kok kaya ngono. Kok kaya ngono iki Kok sik kok kata-katamu wong kok kaya ngono kaya weruh-weruh wae. Kaya ngene ayune kaya ngono ndahnan di bojo kaya ngene iki apa atiku. Lah pengen duwe bojo kaya aku. Gak wis. Ora lho, aku pengen bayangke nek dadi bojone jenengan terus lerek anu piye ora weruh iki. Oh, lek arepe maksudnya lek arepe karon sih ngono to. Oh. Lah kodene piye nek ngono iki? Yo digrayai teko batin karo anu. Karo tangane ngene-ngene kaya mau lho. Ngono lho. Kok dia nek kleru piye? Ya ora dihukum kok kleru. Iki malah lucu lho iki. Grayai kok kleru kok dukum ki cara ngendi? Oh, kleru. Nek dhewe kok
Ha iya. Kleru prai pasal ya nek kaya aku. Mangga terus ke Mas. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, luar biasa Mas Nanang.